Vietnam. Nembe ruwet pirang tahun kepungkur. Sakniki penghasil beras paling top di antawisipun. Pasti di antara negara itu ada kelebihan, ada kekurangan. Sewaktu-waktu Indonesia kekurangan beras karena ten panenipun gagal utawi kirang, kita memerlukan beli beras wonten Vietnam. Tapi jangan dikira Vietnam tidak perlu Indonesia. Perlu Indonesia sebab tidak ada pada mereka. Butuh karo Indonesia. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa salli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awalu bila ibtida wal akhiru bila intiha jami'us sifatil ulia wal izzati wal kibriya wassalatu wassalamu ala imami ahli sofai wal wafa kutbil anbiya wal awliya sayyidina wa maulana Muhammadin khairid dawa likulli saqamin wada rahmatan wa shifa fi sirri wal jila wa ala alihi wa sahbihi ma damatil ard was sama amma ba'du. Yang saya hormati, yang saya banggakan, yang wajib kita mencintainya, para ulama, para salihin, para ahli baiti Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khususnya hadratil habib Umar bin Ahmad Mutahhar. Dan yang saya hormati bapak-bapak dari Forkominda, bapak bupati, bapak kapolres, bapak dandim, bapak-bapak dari instansi pemerintahan sipil TNI Polri yang selalu kita banggakan. Dan yang saya hormati bapak-bapak dari kecamatan, Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, bapak-bapak kepala kelurahan atau kepala desa, dan yang saya hormati khususnya Bapak Ali Badrudin sak keluarga. Maaf apabila kula mboten saged nyebataken salah setunggalipun para biayi-biayi wau, mboten berarti kula ngurangi takdim ihtiram kita dhateng para sesepuh-sesepuh wau. Ma'asyiral muslimin wal hadirin rahimakumullah. Wenten setunggaling ayat kula pundhut maknane kemawon. Allah Ta'ala sampun andamel para kaum lelaki dan wanita. Nggih menika terutama Nabi Allah Adam alaihi salam dan Siti Hawa alaiha salam. Kedadosanipun manusa dipundhut saking keturunan ingkang sae. Bangsa napa kemawon
turunanipun Nabi Allah Adam, Siti Hawa. Ning ketika turun mulai zaman Nabi Allah Adam, Nabi Allah Syith, Nabi Allah Idris nganti datang Nabi Allah Nuh, pikantuk cecoba mergo lampah lakune manusa niku piyambak. Ten zaman Nabi Allah Nuh sak judu dislametaken sedaya termasuk hayawan. Dados perhatian saking para mutaqaddimin, para sesepuh pinisepuh, khususipun saking para anbiya wal mursalin ingkang sampun kepungkur, sifat kepedulian itu tidak kepada manusia saja. Artine pun ngoten. Dari hayawan pun mendapat perhatian. Dijaga dari bentuk utawi segala bentuk kepunahan. Di antawisipun keturunan generasi penerus saking Nabi Allah Nuh niku nggih piyayi agung termasuk ulul azmi. Saking Nabi Allah Nuh nurunake terutama ingkang kesuwur 4 generasi 4 suku. Maksudipun 4 suku. 4 suku menika wau. Pertama Arya. Bani Arya menika wau ingkang nurunake Jerman, Persia atau sakniki disebut Iran, sebagian India, Pakistan, sebagian Cina dan lainnya keturunan suku Arya. Termasuk ingkang sangat terkenal di zaman itu Dzulkarnain, ingkang menguasai barat dan timur, sangat terkenal. Lah saking dunia Eropa nipun selain Jerman termasuk Austria, Argentina niku pecahan saking suku Arya. Kaping kalihipun Babilonia. Babilonia niku sing nurunake Irak. Bangsa Irak. Saking barbar sebagian nurunake Afrika, sebagian Cina. Dan sebagian Suria. Kaping sekawanipun suku Semit. Semit menika wau sing nurunake ingkang nurunaken Eropa sebagian dan ingkang nurunake bangsa Arab. Nek diruntut sedaya turunane Nabi Allah Nuh salajengipun wangsul dateng Nabi Allah Adam. Saking Nabi Allah Adam menawi kula runtut, Nabi Allah Adam dipun kersakaken dening Allah Ta'ala dibuat dari tanah liat. Dados Nabi Allah Adam, mangkane kula panjenengan sedaya aja kaget nek wenten nyebut-nyebut Ibu Pertiwi. Niku sudah dari dahulu itu sudah ada. Ning terkenalipun Ibu Pertiwi ini kan kita sedaya Indonesia khususnya. Padahal dari dulu nek umpamane Beb Umar disebut Beb Umar bin Ahmad bin Idris apa Beb?
bin Idrus Mutahar, kula piyambak Lutfi bin Ali bin Hasyim sih cetha. Tapi nek pun dugi Nabi Allah Adam bini sinten? Nggih bin Turab. Nah niku lah. Jadi perkembangan menika wau saking rumiyin sampun runtut. Lajeng sak ngandhapipun mangkane dawuh Allah Taala badane dawuhake aku nggawe lanang lan wadon. Lan terusake Allah Taala dawuh gawe su'uban wa qobain li ta'arofu. Allah Taala damel turunane Nabi Allah Adam. Turunanipun Nabi Allah Nuh menjadi suku dan bangsa macam-macam. Lita arofu untuk saling mengenal, bukan ngerti tok niku ora. Lah nek mengenal niku kudu saling tahu kelebihan dan kekurangan antar wentenipun suku dan bangsa. Cina diberi kelebihan, ya tidak terlepas kekurangan. Eropa diberi kelebihan, tidak lepas kekurangan. Suku bangsa lainnya pun, ya sami, diberi kelebihan, ya juga diberi kekurangan. Kerantenipun, saklainipun Allah Ta'ala, wentenipun kelebihan berangkat dari kekurangan. Mustahil langsung sempurna. Sebab sakliyane Allah Ta'ala niku naminipun hawadith utawi makhluk. Fana lan Adam niku nggih termasuk makhluk, boten Adam Nabi tapi Adam sepi. Itu pun juga makhluk. Mustahil kesepian itu berdiri sendiri. Pasti wenten ingkang jumenengaken. Fana tidak mungkin berdiri sendiri. Pasti wenten ingkang jumenengaken. Ora pati-pati ana kang jumenengaken, berarti sing dijumenengake lemah. Mboten gadah kekuatan. Lho niki ilmu tauhid niku rak temriku ning ngajine. Mangkane kangge tiyang-tiyang kita-kita menika wau kedah wajib ngawerwi sifat 20 aqaidil khamsin. Supadosa kita kenal dateng Allah Ta'ala, umum boten sekadar ngerti, balik kenal dateng Allah Ta'ala. Nek ngerti kata, neng kenal dereng tentu. Nek Allah Ta'ala kenal marang sekabehane makhlukipun nganti kutu walang petogo niku nggih ngerti kabeh. Nek Allah Ta'ala ngertos kenal, ning sing dikenal durung tentu kenal karo Gusti. Contohnya gampang, akeh wong madang mam, ning kenale ning panganane tok ikhtiar luru warek. Wenten sing ngangge jagung, wenten sing ngangge sekul, wenten sing ngangge ubi, wenten ingkang ngangge sagu, wenten ingkang wenten ngangge napa gandum atau terigu. Niku dalam langkah mencari kenyang. Ning badane kenyang kenal apa ora nemokake karo sing gawe wareg. Lho niku. Angele rak ta mriku. Lah ngoten. Niku tandane wong kenal nek ngerti karo sing gawe, ngertos kenal karo sing gawe wareg, kenal tenanan. Terus lah mengenal kita itu sampai sejauh mana? Kalau kita tahu mengenal setiap suku bangsa hak-haknya masing-masing, kita tidak akan menjadi orang yang intervensi menangkar PDW. Ora bakal.
pasti bakal mengangkat di antara satu sama yang lain margo ihtiram ngurmati cikal bakale lan kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lanjur saiki aku takon. Keistimewaan Vietnam nembe ruwet pirang tahun kepungkur. Sakniki penghasil beras paling top di antawisipun. Thailand waune belajar kalian Indonesia. Sekarang penghasil buah-buahan dan sanes-sanesipun. Sampai awak dhewe sadar ora sadar melungi klanake. Padahal lahire ning Indonesia. Tukule ning Indonesia, sing-sing oleh bathi wong liya. Jambune ya ditanem ning Bogor utawi Bandung utawi Jakarta, Banten lan sanesipun. Tetep mawon dikenal jambu Bangkok. Sing bathi tiyang sanes. Tanpa bayari iklan pun payu. Mriko-mriki nggawane jambu Bangkok. Padahal sak rumiyin sak derengipun rame jambu Bangkok. Niku Semarang niku pun luar biasa. Jambu Semarang niku ageng-ageng. Kaping kalihipun jambu Kramat Batang Pekalongan. Niku jambu niki istimewa. Hampir rumiyin niku mboten wonten regane. Sing lebetipun abrit ternyata termasuk kangge obat demam berdarah utawi DB. Kita sampun gada. Kita sudah punya. Ning kalah karo jambu Bangkok. Apa repote apa abote to nyebutake jambu Indo? Lah mesine rak ngoten. Merasa memiliki, merasa kenal. Bukan sekadar ngerti tapi kenal. Iki jerih payahe wong Indonesia. Ya mestine jambune kudu diarani jambu Indonesia. Ya kudu ora ngoten. Nanti tekan lelene niku, tekan ayame ya ayam Bangkok. Untung-untung ora dijaluki warga negara niku. Nah niki lah. Coba kita mengenal kembali malih sejauh mana kita mengenal. Langsanesipun pasti di antara negara itu ada kelebihan, ada kekurangan. Sewaktu-waktu Indonesia kekurangan beras karanten panenipun gagal utawi kirang, kita memerlukan beli beras wenten Vietnam atau Thailand atau India. Tapi jangan dikira Vietnam tidak perlu Indonesia. Perlu Indonesia sebab tidak ada pada mereka. Butuh karo Indonesia. Terus imbal balik. Nikulah berarti kita kenal lita arofu untuk saling mengenal. Bukan warna kulit. Boten. Oh, Biblutwi, dunge mancung pasti haraban. Ini boten. Dan sakit ini boten. Si Am meripati si Tip itu pasti keturunan Cina. Nggih mboten saged ngotenake. Tapi sejauh mana kita mengenal hak-haknya bangsa lain atau orang lain khususnya kita orang Indonesia. Nah, kita tanya saat ini. Wis kenal sejauh mana datang Indonesia ini? Kalau kita kenal sama Indonesia, fanatik kita tambah luar biasa. Karena kefanatikan kita adalah bukan berlebihan. Bukan fanatik yang buta. Tapi fanatik kita semuanya mengenal sejarah Indonesia. Dari mulai Selendra. Saksanesipun Selendra, Erlangga,
Jawa Baratipun Prabu Ciung Wanoro ngantos Bangos Koro Blambangan kerajaan-kerajaan utawi Mataram kuno kekuasaannya sampai ke Raja Galuh. Raja Galuh piyambak gadah keturunan ratu yang istimewa terkenal Ratu Sima adalah putra Raja Galuh. Tapi piyayipun kakungipun Jawa Tengah. Sumber sejarah di antawisipun termasuk Dieng. Niku Aryo Puteran, Baribin dan sanesipun saking Dieng. Lho niku. Jadi bangsa kita itu besar. Ning mboten gadahi sifat penjajah. Begitu kuatnya menate sekali-kali mung kangge menunjukkan kekuatan. Bahwa kita itu bangsa yang besar. Terus ya. Wonten satu kerajaan di zaman Tunggul Ametung. Ratu ini garwani pun itu terkenal cantik hingga kangge rebutan. Perkawinan Kendedes kalian Tunggul Ametung gadah putra setunggal. Nek mboten salah asmanipun Lembu Peteng. Niku sing nurunake Daha. Kerajaan Daha Jagakatwang. Lain kang saking medal Kenarok matine Tunggul Apian Derajat lurusnya gimana hingga tidak mudah digoyahkan, tidak Borobudur, tidak Prambanan. Niku sudah luar biasa. Kita tarik saat ini ten Masjid Demak, apa Masjid Demak juga tidak mempunyai kelebihan? Loh, ono kelebihannya akeh. Apa diantaranya? Bahwa Demak niku sebagian tanahnya berair. Mungkin saja kalau diukur sekian ratus meter ke bawah itu mempunyai kandungan gambut nek mboten salah. Mangane Demak niku nyuwun sewu nek musim udan banjir ya Masya Allah, nek musim kemarau ya padha ae. Mulai saking Purwodadi Gubuk ngantos dugi Semarang, ngantos dugi Meranggen, Demak roto-roto omae mawi dak. Mboten mawi napa nipun tehel napa. Sedaya mawi papan. Senajan mboten dhuwur. Itu menghindari goyangan tanah. Kranten 2000 tahun yang lalu Gunung Muria niku aktif luar biasa. Leniku. Kok sudah mempunyai pendapat keseimbangan membuat rumah. Leniku. Makane nalikane damel Masjid Demak kabeh nganggone kayu utuh satu persatu tapi belum ada keseimbangan. Mongko ne Kanjeng Sunan Kalijaga sebagai termasuk arsiteknya membuat keseimbangan elastis dengan dasar
per 1 meter kayu digubet beberapa kayu menjadi istilahipun soko tatal. Itu untuk elastis menyeimbangkan soko-soko yang lain. Ya mau diakui ahli bait atau tidak, masa bodoh. Itulah. Jadi bangsa kita tuh maju. Terkadang kita bertanya, sopo jane penerusé iku? Wah, pertanyaan ini ketinggalan. Lho napa? Beliau-beliau itulah tokoh-tokoh dari mulai kerajaan-kerajaan yang ada dan sampai ke Wali Sembilan. Itu yang melahirkan regenerasi napa terutama bapak-bapak bangsa ini. Itu beliau-beliau melahirkan itu. Ikut andil besar mempunyai kontribusi di dalam menegakkan kembali sang saka merah putih. Karena apa? Itu kehormatan bangsa. Aja ndelok merah putih tok niku jerone senajan ana tulisane ning kono ana kehormatan bangsa, harga diri bangsa, jati diri bangsa. Panjenengan kita sedaya mestine harus bangga mempunyai merah bendera partai, monggo sakathahipun, monggo. Tapi merah putih hanya satu dan itu harus dijaga. Bukan mitos, kok sidik-sidik mitos. Setunggalnya mitos napa malih niku kultus. Dianggepe wong awake dhewe kiai, kiai ku bodho apa piye? Ora ngerti perkara kesyirikan apa piye? Nggih luwe paham. Menghormati karo nyembah niku kudu dibedakno. Beda. Saiki nek ora ngurmati awake dhewe, harga diri awake dhewe, sapa aja salahke wong liya nek ora ngergani karo awake dhewe, marga awake dhewe ora ngergani. Lah kita diringkes mempunyai lambang kehormatan bangsa, harga diri bangsa, jati diri bangsa ada di dalam merah putih. Lho ngoten niku lah. Mangane ini wong ngerti rahasiane merah putih. Kaya kula-kula niku isin. Terkadang kita sendiri bertanya, aku iki wis andil apa dalam menegakkan merah putih ini. Lihat tuh di Taman Pahlawan. VOC di zaman Kanjeng Sultan Agung, zaman Bali Songo melawan Portugis, zaman Kanjeng Sultan Agung melawan VOC. Sampai berapa kali? Dua kali walaupun mengalami kegagalan. Tapi para beliau sudah melangkah. Demi siapa? Demi bangsa dan tanah airnya. Penerus Jeng Sultan Agung. Dan seterusnya. Ngantos sakniki. Nggih nyuwun sewu. Ngantos sak niki napa diantawisipun. Nek jenengan ziarah ten Wali Songo. Nek jenengan ziarah ten Wali, ayo Mas, nek radian lungguh meniku melase ning mburi, Mas. Ayo. Nek Bib Lutfi niku khususe awak kula nggih ditakoni. Bib keistimewaane ziarah Wali Songo niku napa? Kula jawab nggih, umpamane kula jawab barokahe, kramate kok kaya kedhuwuren. Niku. Kula jawab tak pikir-pikir, kula jawab kula niku malu, isin. Nek ziarah ten Wali Songo sing tamake niku kula mawas diri oleh nemokake isin. Jubi saking Sunan Giri pun manjat ngoten
ning kok iso gawe ekonomi kerakyatan. Tiap Bali Songo niku kuburane rame wong dagangan. Mboten sepi. Malik Ibrahim nggih ngoten. Sunan Ampel luweh-luweh. Muriyo sing manjat ngoten ya ana ae kathah tiyang dagangan. Kula pikir cara akal kita niku arep dodolan karo kuburan apa piye? Lha niku kok percaya wonten lho. Ternyata tamune jeng Sunan Muriyo Tawali Sembilan tidak terlepas. Tidak terlepas tamune niku bendino puluhan bis. Jadi berarti Wali Songo niku ning jero kubur isih iso gawe ekonomi kerakyatan. Cukupi ten Muriyo mboten wonten Sunan Muriyo makome sing badhe mriku sinten? Kejaba wong tuane dimakomake ten mriku. Sunan Kudus, Demak, Kalijaga, Bonang, Derajat rame sedaya. Malah menawi ten Kanjeng Sarif Hidayatullah Gunung Jati kula heran kagum. Maulana Syarif Hidayatullah bin Umdatuddin Abdullah bin Ali Nurul Alam bin Jamaluddin Hussein bin Ahmad Syah Jalal bin Abdullah Udmat Khan bin Amir Abdul Malik bin Alwi Ammal Faqih bin Muhammad Sahib Marbat bin Ali Khaliq Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa An-Naqib bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Al-Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain Sibti bin Ali bin Abi Talib wa bin Fatimah Zahra Al-Batul binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul. Imam Jamaluddin Husain menika wau bae Wali Songo. Ibrahim, Malik Ibrahim gresik-gresik bin Barokat bin Jamaluddin Husain. Sunan Ampel Ahmad Rahmatillah bin Ibrahim Asmorokondi bin Jamaluddin Husain. Wau nasabipun Syarif Hidayatullah pun kula sebutake. Panjenenganipun Said Ibrahim Bonang bin Ahmad Rahmatillah bin Ibrahim Asmorokondi semonten ugi Sunan Derajat. Niku sedaya min dzurriyatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Syukura dhateng Allah Ta'ala pagere negara kita tercinta ini tidak terlepas ikut andil besar putra wayahe Kanjeng Nabi mageri tanah Jawa. Lho niku. Nikulah harus kita ngerti. Ya ben sing duweni pendapat-pendapat Wali Songo itu fiktif dan sebagainya, monggo kersa. Bodho mboten mawon. Ning ora iso diapusi. Belum keturunannya Wali Sembilan sing dadi kiai-kiai. Lah niki lah. Lah niku Syarif Hidayatullah niku sing ziarah dibagi loro. Setunggal khusus kangge tiyang kita muslim, sing sepalih kangge non muslim. Terutami nek Jumat kliwon niku rame sangat. Kalih-kalihipun sing non muslim sing carane ngangge lilin, sing carane ngangge menyan, sing ngangge sedo niku namine napa niku apa niku swa apa niku nggih dupa niku macem-macem sak wernane kadhe menyan sing cilik ngantos sing gedhe ya ora ribut kok kowe menyane aja gedhe-gedhe. Aku selepeken niku lho. Nggih mboten.
sing setunggal lilin aku. Lilin kok dawa-dawa ngono iku nek tumplek kok bubar iku. Mboten ribut. Sing kita tiyang muslim, sing dikir sing antep nganti dikir sing enteng. Dikir sing sedeng nganti sing ngebut, ya ora ribut. Dibilang. Contoh nih, wonten sing suarane la ilaha illallah, la ilaha illallah, sing setunggal sanes malih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sing wingking kelompok manes penduka pirang bis duwe. Illallah, la ilaha illallah, la illallah. Sing siji maca selawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad, sing tunggal maos asmaul husna ya latif ya latif ya latif ya latif, ora ana sing ribut lho ajibe kowe aja seru-seru macane ngono ae kowe maneh macane ning dodo sesek ki lho biasae tungkul la ilaha illallah la ilaha illallah biasae jawab nih. Mantepku maremku ku cara ngene pun sampean-sampean kula-kula niki sing ribut ngoten setunggale eca illallah la ilaha illallah ki maneh ngebut mboten wenten sing tukaran niku ajib niku lho dadi kula pikir-pikir lah ya wis sedo sekian ratus tahun masih bisa mempersatukan umat lajeng kula-kula niki dadine napa? Kalah karo wong mati. Jebi. Lah dari mekaten keturunan daripada regenerasi maksudipun bangkit. Tidak mau memalukan para sesepuhnya. Berjuang melawan penjajah pada waktu itu dengan segala cara. Di antawisipun niki mungkin jarang difahami nggih. Gawe omah niku nek pasang blandar tengah niku mulo nek cara ngen kula. Duka mriki niki napa niku? Tiang tengah piyambak niku. Kranten pada waktu zaman penjajahan para instansi pemerintahan Hindia Belanda benderane bendera penjajah. Tiang-tiang kita kiai-kiai sepuh, tokoh-tokoh bangsa kita mengkhawatirkan nasionalismenya hilang. Bagaimana caranya? Ora kalah akal. Ning nek terang-terangan ya bisa ditangkep karo pihak penjajah. Carane hebat kula kagum. Wis saiki ngene. Ayo pasang kei janur. Janur, tebu, kambil, pari, sanesipun pisang, pun iku. Baru badhe masang blebet merah putihipun, mawi donga, entah itu selawatan, entah itu berjanjen, entah itu dengan melalui manakiban. Lain agama pun mempunyai cara dalam doanya masing-masing. Niku diantawisipun, hebatipun. Niku satu contoh. Tapi dalam satu paham, piye menanamkan merah putih kepada publik. Hingga ne London nalika semonten liwat niku, umpamane tentarane niku liwat, didengok kok amin-amin apa iki? Dhuwure dengok ana pisange, ana tebune, ana parine, ana janure. Wah, ini budaya. No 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 problem. Ne. Liwat toto. Ning weruh-weruh nek merah putih digubetake. Dan itu nanti masang rengipun suwipun mboten langsung dipasang, pirang-pirang dina niku. Nembe nek pun pasang reng, pasang usuk, nembe digendhengi. Niku luar biasa, menanamkan rasa memiliki handerbeni kepada Indonesia ini. Sudah tertanam oleh pinisepuh-pinisepuh kita dari para pendahulu. Awake dhewe ketinggalan.
Niku hebatipun. Ma'asyiral muslimin hadirina rahimakumullah. Kula kagum. Lah sing dadi pertanyaan malih. Ning kula butuh jawaban jenengan nggih. Kersa? Nah. Kira-kirane nek musim udan utawi musim panas niku ana sing janure seminggu kepanasan. Benten sing 10 dino nembe dipasang musuk reng, nembe dipasang gendeng. Niku kira-kirane janure alum mboten? Alum. Parine semakin kuning. Napa semakin ijo? Makin kuning. Lah, klopone sing klopo ijo makin coklat. Mung kepanasan kok. Berubah semuanya. Dari mulai janur, tebu, sampai tekan gedange berubah kabeh. Kira-kirane merah putih ikut alum napa mboten? Jadilah seperti merah putih itu. Jadi bangsa yang tidak mudah tergoyahkan dan tidak mudah terpicu, tidak mudah oleh pengaruh-pengaruh yang akan menggoyahkan NKRI. Betul? Lu kudune ngoten, paham? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah wis paham kok. Terus. Luwes salam kok jaluke terus. Dan lah niku lah kedahipun nggih ngoten niku. Jadi niku jiwa keindonesiaan kemerah putihnya nih, luar biasa. Tertanam di sanubari, disinari pancaran imannya. Lur ngoten niku, semakin kuat semakin kuat. Saking mekaten, kalau kita iman datang Indonesia, cinta benar kepada Indonesia, ayo rapaskan barisan, rapatkan jajaran, ojo nganti kita kena gelombang-gelombang yang akan memecah belah umat, terutama kita mendekati 2024. Sepalango tekoyah ini gawe pager-pager yang kuat. Lo setuju betul? Jenengan seneng nek Indonesia pecah mboten? Lah niku kudu dijawab, kudu berani mboten. Kita tetap menjaga NKRI harga tegas mboten. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.